Allah melarang riba dan Allah mengatakan bahwa riba itu tidak sama dengan jual beli. Sebab dulu ada yang mengatakan jual beli itu sama dengan riba. Riba itu sama dengan jual beli, sama dengan ber. Maka kalau seumpama kita itu kerjasama dengan orang, kalian investasi seumpama 5 juta, 10 juta, kalian tidak boleh mensyaratkan setiap bulan harus dapat sekian. Kalau bangkrut pokoknya kamu bayar setiap bulan sekian. Nggak mau tahu, itu namanya riba. Nanti mulai besok Fathul Mu'in dibacanya tidak pagi ya. Kalian berpagi istirahat. Nanti sebelum tafsir Jalalain saya baca Fathul Mu'in ya. Nanti apa jadi Fathul Mu'in. Kalau pagi nanti biar kalian untuk istirahat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Alladzina utai wong akeh yakuluna kang pada mangan sapa alladzina ar-riba ing riba ayakhudunahu tegese ngalap sapa wong kabeh ing riba wa huwa lan utawi riba iku aziyadatu tambahan fil muamalatin dalam muamalah. Muamalah itu bisnis hubungan antar manusia bin nuqudi kelawan piro-piro mata uang wal maqumati lan piro-piro perkara sing bisa dipangan fil qadri ing dalam ukurannya amil ajali atau ing dalam mangsane. Ikulah yakumuna ora pada jumeneng, ora pada tangi, ora pada bangkit, ora pada jumeneng sapa alladzina kabeh min kuburihim, ora pada tangi sapa alladzina kabeh min kuburihim sang piro-piro kuburane alladzina illa qiyaman angin kelawan tangi kama yakumu kaya dene tangi sapa alladzi uwang yatakhabbatuhu kang ngancuraken ing si alladzi ayyusri'uhu tegese nyorong ngancuraken ing alladzi sapa asyaitani syaitan minal masih saking gepok aljununi tegese edan bihim kelawan alladzina. Muta'allaqun utawi minal masih iku muta'allaqun kang digantungaken biyakumuna kena lafad lain kena lafad yakumuna. Zalika utai muka-muka kabeku alladzi nazala kang temurun apa alladzi bihim ing alladzina iku bi annahum kalawan sedune alladzina ay bisa bi annahum kalawan sebab sedune alladzina iku qalu ngendika sapa alladzina innamal bai'u angin pastine utawi bai' jual beli iku mithlur riba sepadane riba fil jawazi ing dalam menangi. Wa hadalan utawi iki innamal bai'iku min aksik tasbihi saking walikane penyerupaan. Mubalaghatan kelawan nemen-nemeni. Faqala maqadamu sapa ta'ala Gusti wa ta'ala raddan karena nolak alaihim ingatasi alladzina wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba wa ahallalan ngalalakan sapa Allah Gusti Allah al-bai'a ing bai' jual beli wa harrama lan ngaramakan sapa Gusti Allah ar-riba ing riba faman makutasapane wa uja'u tekas sapa man ing riba wajar jahau tega ing siman ay balagahu tegese rumah ka ing siman opo mawa'idhatun pitutur ay wa'dun tegese pitutur min rabbihi saking pangerane siman fantaha maka kecegah sapa siman an aklihi saking mangan riba falahu maka iku kadwe siman ma utai barang salafa kang wis dadi limat opo siman qablan nahyi sadurunge dilarang ala ayla yustarot tegese ora amriti balika kenapa mamin saking man wa abruhulan utai perkara siman fil afi ing dalam ma'afaqna anhu saking siman anhu saking aklihi
iku ilallahi dibalikaken maring Gusti Allah taala wa man utasapaduan ku ada balik sapa siman ila aklihi maring mangan siman musbihan halekang atau musyabbihan halekang nyerupani lahu maring riba bil bai'i kelawan musbihan halekang atau musyabbihan halekang nyerupakaken lahu maring riba bil bai'i kelawan adolan kelawan jual beli fil halli dalam halale fa ulaika maka utai mukona simanku iku ashabun nari pira-pira penduduk neraka hum utawi ulaik fiha ing dalam nar iku khaliduna wa kekal kabeh yang haku ngurangi ngancurakan ngurangi sapa Allah Gusti Allah taala ar-riba ing riba ayyung tisuh atau yang kusuh dikasih ngurangi sapa Gusti Allah ing riba wa yudhibulan ngilangaken sapa Gusti Allah barakatahu ing barokah riba wa yurbi lan nambahi mundak wa yurbilan mundakaken sapa Gusti Allah melipetaken sapa berngembangaken sapa Gusti Allah as-shadaqati pira-pira sedekah yaziduha tegese nambahi sapa Gusti Allah taala ha ing si apa ing sedekah wayanmiha atau wayunmihalan mundakaken ngembangaken ngembangaken sapa Gusti Allah ing sedekah fayudha'ifulan lan niklaken mulipetaken sapa Gusti Allah taala thawabaha ing ganjaran sedekah wallahu lan utai Gusti Allah kula yuhibbu ora demen sapa Gusti Allah kula kafarin ing saban-saban wong kang banget nentang bitahlil riba kelawan ngalalaken riba athimin tukang banget gawe dosane fajirin kang lacut kang jahat biaklihi kelawan sebab mangan riba ayu aqibuhu tegese nyiksa sapa Gusti Allah taala akibat riba ing si wong yu'aqibuhu tegese ayu aqibuhu tegese nyiksa sapa Gusti Allah taala ing si wong innal ladina sunnaw aka amanu kepada iman sapa alladina wa amilu lan pada ngamalaken sapa alladina as-solihati ing pira-pira perkara kang saleh wa aqamu lan pada jenengaken sapa alladina as-sholata ing salat wa atulan pada bayar sapa alladina kabi az-zakata ing zakat iku lahum iku kadue si alladina ajruhum utawi ganjarane alladina inda rabbihim ana ing sandinge pangerane alladina wala khaufun lan ora ana wedi iku alihim ing atas alladina wala hum lan ora utawi alladina iku yahzanuna pada watir sapa alladina kabeh ya ayyuhalladzina hewa ake amanu kepada iman sapa alladina ittaqu wadya sira kabeh Allah Gusti Allah taala wa darulan ninggala sira kabeh ay utruku tegese ninggala sira kabeh ma ing barang baqiya kang tersisa apa ma minar riba saking riba ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku mukminina wong kang iman kabeh shadiqina tegese kang bener-bener kabeh fi imanikum ing dalam iman sira kabeh fa inna min sya'nil mu'mini maka setuhune iku setengah saking karakter wong iman maka iku setengah saking pertingkahe wong iman imtithalu amrillahi utawi nurut maring perintahane Gusti Allah taala hale nurut sapa Gusti Allah nazalat temurun atau ayat lamma talaba nalikane nyupri nalikane nuntut sapa ba'du sahabati sebagian sahabat ba'da nahi sawise dilarang biriban kelawan riba karena kang ana opo riba lahu kadua si ba'du sahabat ku qablu sadrunge nahi fa illam taf'alu maka lamun ora agawe sapa sira kabeh ma ing barang umirtum kang diperintah sapa sira kabeh bi kelawan ma fa'dzaru maka ngumumana sira kabeh ay i'lamu tegese ngawruhan sira kabeh bi harbin kelawan perang minallahi sa Gusti Allah taala wa rasulihi lan utusane Gusti Allah lakum maring sira kabeh fihi iku ing dalem fa'dzanu biharbi minallahi wa rasulihi tahdidun fihi iku ing dalem fa'dzanu biharbi minallahi wa rasulihi tahdidun utawi gertak syadidun kang banget lahum maring alladina walamma nazalat dan ari kalane tumurun apa si fa'dzanu biharbi minallahi ay qalu maka dawu sapa alladina la yadulluna ora nunjukaken sapa Gusti Allah ing kami biharbihi kelawan merangi Gusti Allah kelawan merangani Gusti Allah wa in tubtun lan lamun balik sapa sira kabeh roja'tum tegese balik sapa sira kabeh wa in tubtun lan lamun tobat sapa sira kabeh roja'tum tegese balik sapa sira kabeh anhu saking ma atau saking riba falakum maka iku kadhe sira kabeh ru'usu amwalikum utawi
pokoke piro-piro harta sira kabeh ai usulu amwalikum tegese piro-piro pokoke piro-piro harta sira kabeh la tudlamuna la tazlimuna kang ora pada zalim sapa sira kabeh bi ziyadatin kelawan nambahi wala lawan dikelawan ditambah nambahi boleh wala tudlamuna lan ora dizalimi sapa sira kabeh binaksin kelawan dikurangi kelawan kurang kelawan nambah dan kurang bi ziyadatin kelawan tambah mana binaksin kelawan kurang wa in kana lamun ana sapa si wong ai waqa'a tegese tumebas sapa gorimun yaiku wong kang diutangi wong kang utang wa in kana lamun ana sapa wa in kana lamun tinemu sapa apa dzu usratin yaiku wong kang anduweni atau wa in kana lamun ana sapa si wong yaiku gharib maksudnya waqa tegese tumeba gharimun yaiku wong kang utang dzu usratin kang anduweni susah wong kang susah fanadhiratun mangka utawi fanadhiratun maka utawi amale iku nunggu ai atau fanadhiratun maka iku ngatas sesira utawi nunggu lahu maridu usratin ay alaikum ta'khiruhu ay alaikum tegese iku ingata sesira kabeh ta'khiruhu utawi ngakhirakan si ma ila maisatun ngakhirakan si gharib ila maisarotin maridu maka marid ila maisarotin tu maka maring waktu negampang bi fathah sini kelan fathah sin maisarah wa tumihalan tu maisin maisurah. Jadi kalau di dalam bahasa Arab itu macam-macam, ada maisarah, ada maisurah. Kalian di Imam Tirmidzi aja kata tak bisa Turmudi, Tarmudi, Tirmidzi, Tirmadi, Tarmadi bisa semua. Jadi kalau jangan disalahkan. Kalau ada orang, kamu namanya siapa? Nama saya Muhammad Tarmudi. Dia aja sama-sama saya Ustadz. Guru kamu Ustadz namanya siapa? Ustadz Turmudi. Yang nganterin kamu bapak itu sopir namanya siapa? Bapak Tirmidzi. Ya sama ada Tarmudi, Turmudi, Turmadi, Tirmadi sama. Ayu waktu yusri tegese tu makamarin waktu gampang wa antak sodakulan utawi yen tasodako sapa sira kabeh bitasdid kelawan tasdid tasodakum ala idghamit ta'i ing dalam ingatasen dua makna ala idghamit ta'i ing atasen idgham kata fi asli ing dalam asal fi suatu ing dalam tasodaku bitasdid antasoddaku wa antasoddaku asalnya tatasoddaku wa bitakhfifi lan kalamat takhfif antasoddaku ala hadfiyah ing atasen buang tatasoddaku alal muksiri ing atase wong kang susah bil ibroi kelawan lebari kelawan bebasaken tanggung jawab beli bayar maning iku khairun wa antasutakulan utawi iku khairun luwih bagus lakum kanggo sira kabeh kabeh sira kabeh ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku ta'lamuna pada ngawruhi sapa sira kabeh annahu insna ibra iku khairun luwih bagus fa'aluhu maka agawe sira kabeh ing khair fil atau ibra fil hadits iku indal hadits man anzara utawi hadis man anzara man utawi sapane wong ku anzara ngenteni sapa man muksiron ing wong kang susah awatu atawa nyelehaken sapa siman anhu saking muksir adallahu maka mayoni ing siman sapa Allah Gusti Allah taala fi dzillihi ing dalam au Gusti Allah adallahu maka ngaubi ing siman sapa Allah Gusti Allah fi dzillihi ing dalam au Gusti Allah yauma la dzilla ing dalam dinane ora ana au iku tetap illa dzillahu angin illa dhilluhu ya illa dhilluhu angin au Gusti Allah rawahu sing riwayataken iki hadis sapa muslimun imam muslim battaqulan badya sira kabeh yauman ing sidina dina turja'una tanpa dibalikaken sapa sira kabeh bil bina'i kelawan dimabniaken lil maf'ul lima maf'ul ayat turaduna tegese bakal dibalikaken sapa sira kabeh balil fa'ili lan dimabniakan lil fa'ili kelawan fa'il tasiruna tegese turja'una tasiruna yaitu pada lumaku sapa sira kabeh fi ing dalam yaum ilallahi balik Gusti Allah taala huwa utayaum iku yaumul kiamati dina kiamat summa waffa maka kali-kali dituhoni fi ing dalam yaum
apa kullu nafsin sapa kullu nafsin saban-saban awak-awakan jazaa ma ing piwalese barang kasabat kang wis ngusahakaken apa si kullu nafsin imma ay amilat tegese nglakokaken sapa kullu nafsin imma min khairin saking kebagusan masyarakat lan keblesakan kealaan wa hum lan hal utawi si alladzina tu ikula la wa hum lan utawi alladzina ikula yuzlamuna ora pada dizalimi sapa alladzina atau wa hum lan utawi si wong kabeh kula yuzlamuna ora pada dizalimi sapa si wong kabeh binaqsi hasanatin kelawan mengurangi kebagusan au ziyadati sayyiatin atau nambahi atau tambahi keblesakan binaqsi hasanatin kelawan kurangnya kebagusan au ziyadati sayyiatin atau tambahi kealaan. Ya ayyuhalladzina hiwang akil amanu kepada iman sebuah alladzina idza tadayantum tatkalane utang-utangan sapa sira kabeh ay ta'amaltum tegese para akad muamalah sapa sira kabeh bidainin kelawan utang kasalamin kaya dene pesen wa qardin lan utang ila ajalin maring masa musamma kamis dikinamrui kamis disebut ay maklumin tegese kamis dikinamrui faktubuh maka nyata tasira kabeh insiden istithaqon karena amrih ngumandel wadah alan karena nolak lin nazai mari para padu mari urusan wal yaktub lan becik nulisa kita badaini ing catatan utang bainakum ing dalam antara sira kabeh opo katibun sapa katibun yaiku sekretaris wong kang nulis bil adli kelawan adil ay bil haqqi kelawan benar fi kitabatihi ing dalam tulisannya si katib la yazidu kang orang nambah sapa katib fil mali ing dalam harta wal ajali lan masa wala yang usulan orang-orang sapa katib wala yakbalan orang kena nyegah ayam tani utegese nyegah sapa katibun yaiku wong kang bisa nulis min ayak tuba saking yang nulis sapa katib tidak du'ya tekalanya diundang sapa si katib ilaiha mari kitabah kama 'allamahu kaya dene wis ngajari ing si katib sapa Allah Gusti Allah taala ai fadlahu tegese manugerahkeun sapa Gusti Allah ing katib bil kitabati kelawan nulis fala yabkhalu maka aja medhit sapa si katib biha kelawan kitabah wal kafulan utawi kaf iku muta'alliqatun kang gumantungan oleh muta'allaqatun kang digantungi oleh iku muta'alliqatun kang gumantung biya kelawan lafaz ya sana muta'alliqun boleh muta'allaqun fal yaktub maka becik nyatata sapa katib takkidun utawi fal yaktub itu takkidun muwatakan wal yumlin dan becik nyatata ayumilla ayumillu tegese atau yumilla tegese nyatat sapa si katib alkitab iki fal yaktub maka becik nyatata wal yumilla lan becik nyatata yumilla wal yumlil lan becik nyatet yumilla tegese nyatet alkitab kitab sapa alladzi alaihi yaiku wong kang iku ing atase alladzi alhaqu utawi hak atainu disebutang li annahu kana sunasi alladzi iku li'annahu kana sunasi alladzi iku almasyhudu kang disaksiakeun apa alaihi ing atase al fayakiru maka ngaku sapa alladzi maka netepaken sapa alladzi liyu'lama kanggo dikinawaro apa barang alaihi kang wajib ing atase alladzi wal yattaqilan becik wedia sapa alladzi Allah Gusti Allah taala rabbahu yaiku pangerane alladzi fi imlaihi ing dalem nyatet imla ini volume dari sini maksudnya membacakan mencatat dan membacakan nyatet volume membacakan imla itu khot imla khot nulis imla membacakan baca dan tulis imla itu baca atau nyatet wala yang khoslan aja ngurangi sapa alladzi yang tus tegese aja ngurangi sapa alladzi minhu saking hak adil haqid kesaking hak syai'an ing suwiji-wiji fa in kana maka lamun ana sapa alladzi alaihi wong kang iku ing atase alladzi alhaqu utawi hak iku safihan wong kang kumprung ay mubdziron tegese mubdziron atau mubdziron hale wong kang ngumbar sia-sia nia-nia akan mubadzir safihan au dha'ifan atau lemah anil imla saking macakan
atau nyatat disobarin karena cilik au kibarin atau sepuh atau tua aula yastati'u atau orang mampu apa ayumil la yang tamacaka tong seposi alladhi huwa ya alladhi ya li kharsin karena bisu au jahlin atau bodoh bil lughati dalam bahasa au nahwi dalika atau seumpamanya bukan al khars fal yumlil maka becik maca kena sapa wali alladhi ay mutawalla amrihi tegese wong kang dipasrahi perkarane alladhi min walidin bayane saking wong tua wa wasiyin lan wong kang dipai wasiat wa qadimin lan wong kang dipercaya wa mutarjimin lan mutarjim wa mutarjimin itu ya apa orang yang penerjemah bil adli kelawan adil wastashhidu lan nur saksi ya sapa sira kabeh gawe saksi sira kabeh ayat ashhidu tegese gawe saksi sira kabeh ala taini atas urang seutang syahidaini kelawan rong saksi ay syahidaini tegese kelawan rong saksi bil rijalikum saking pira-pira wong lanang sira kabeh balighayil muslimaini yaiku ada atau balighayil muslimina yaiku adalah wong loro wong baligh lorone wong Islam kabeh al ahrari kang merdeka fa illam yakuna maka lamun orang ana seposi syahidain dari jalikum ay syahidani tegese syahiden itu adalah saksi loro iku rajulaini wong lanang loro farajulun maka utawi saksi iku rajulun wong lanang wa mar'atani rong lanang siji farajulun maka utawi saksi iku rajulun wong lanang siji wa mar'atani wong lanang wong wadon loro yashhaduna tanpa menyaksikan atau dari saksi ya, atau yushhiduna bukannya satu yushhiduna kang pada gawe saksi jadi saksi sapa rajulun lan imra'atan dengan satu wong tautuna kang pada itu sapa sira kabeh minas syuhada'i saking pira-pira saksi lidainihi maring utane si alladhi lidainihi maring utane si wong sapa si alladhi wa adalatihi lan sifat keadilan si alladhi wa ta'addudun nisa'i lan utawi bilang-bilangane wong wadon iku li ajli antadilla kanggo arah yen taklalen sapa ihdahu masalah sebijine imra'atain ay tamsa tegese klalen sapa ihdahu masalah sebijine imra'atain asyhadata ing kesaksian ya linaqsi aqlihinna karena kurangnya kecerdasan nisa wa dhabtihinna lan melanggarannya kecerdasan si nisa fatudzakira maka nyalingaken ya bitakhfifi lawan takhfif diringanaken fatudzakira wa tasdidi lan tasdid atau fatadzkura gitu wa tasdidi lan tasdid fatudzakira sapa ihdahu masalah sebijine si imra'atan adzakiratu az-zakiratu kang kelingan al-ukhra ingkang liyane an-nasiyatu kang lali wa jumlatul izkari lan utawi jumlahe ngelingaken iku mahallul illati panggonane alasan hukum litudzakkira ay litudzakkira tegese kanggo supaya ngelingaken sapa ihda indallat lamun kelalen sapa si ukhra wa dakhalat lan mancing sapa ukhra ala dhalali ing atase kelalen li annahu karasulullah bi annahu karastuna dolal iku sababuhu sababe izkan wa fi qira'atin iku idal qira'at siji bi kasriin kalawan kasrah in tadilla bukan antadilla in tadilla ya syartiyatan hale dan isyarat atau syartiyatun kang bangsa syarat waraf itu zakirulan murafakan tu zakiru kalau in tadilla fatu zakiru istinafun utawi fatu takiru iku istinafun ngawiti istinaf jawabuhu ya jawab besiin wala yakbalan orang kenambangkan sapa asyuhada ubira saksi idza madu'u tekalanya diundang sapa si syuhada ila tahammulis syahadati maring nanggung syahadat wa ada ihalan nyampeaken syahadat wala tasamulan aja pada
bosan sapa siswa itu atau sapa sira kabeh tabillu tegese bosan sapa sira kabeh min antak tubuhu sak yen ta nulis sapa sira kabeh ing ma aima tegese barang syahidtum kang pada nyakseni sapa sira kabeh alaihi ngatasi ma minal haqqi saking kebenaran likathrati wuqu'i dzalika karena ake-ake tumibae mengkono-mengkono si tasamu antak tubuh sohiran ikut kang cilik karena anak apa sih hak au kabiran atau kang gede ay qalilan tegese kang setitik au kafiran atau kang ake ila ajalihi tu maka maring mangsane hak ay waqta hululihi tegese waktune waktu manjinge si waktu tumibane si hak halun utawi ila ajalihi iku halun hal minal ha'i saking hak halun utawi sohiron kana au kabiron tu sohiron halekam gitu halekam cilik itu walaupun ditafsiri ada kanaknya halekam cilik au kabiron halekam ila ajalihi tu makamarin. Nah ini minal ha'i saking hafi taktubuhu idan lafaz taktubuhu jadi sohiron kabiron bisa sebagai halnya taktubuhu. Zalikum utai mukono-mukono kabeku al-katbu tegese nulis iku aqsatu lebih adil a'dalu tegese lebih adil indallahi ana ihsan dengan Gusti Allah wa aqwamu dan luih jejeg li syahadati maring kesaksian ay aqwamu tegese luih nulung ala iqamatiha ing atase jenengaken syahadat bi annahu karna setuna si apa al-katbu iku yudzakiruha iku yudzakiruha ngingetaken apa al-katbuha ing syahadah wa adnalan luwi parek ay aqrabu tegese luwi parek ila alla tertabu tumaka maring yanta dengan tumaka maring yanta ora ragu-ragu ora mangmang sapa sira kabeh ay tasyukku tegese ora ragu-ragu sapa sira kabeh fi qadril haqqi ing dalam ukurane kang hak ukurane hak wal ajilan wal ajalilan ukurane mangsa. Illa ang takuna angin yang ta'ana sapa sira ay taqo'u ay taqo'a tegese tumiba sapa jangan apa sira illa ang takuna angin yang ta'ana ay taqo'a tegese tumiba apa tijaratun jual beli tijarah hadiratun ka hadir wa fi qira'atin iku indal qira'at siji bin nasbi utawi qira'at bin nasbi tijaratan fatakunu maka utala fatakunu iku naqisotan kang naqis illa ang takuna sira tijaratan ikut tijaratan naqis wasmuhalan utawi usume wasmuhalan utawi isi mesi takuno ikut domirut tijarati ikut domir kan kembali di tijarah jadi domir dan kembalinya pada tijarah tudiru nahakan pada ngeligerakun sapa sira kabeh kang pada muterakan sapa sira kabeh ha tijarah bainakum ing dalem antara sira kabeh ay taqbidunaha terus pada nyekel sapa sira kabeh ing tijarah wala ajalalan orang ana mangsa iku tetep fiha indal ijarah falaisa maka orang ana iku alaikum ing atas sira kabeh opo junahun dosa fi alla taktubuhu ing dalamnya tak orang nulis sapa sira kabeh ora nyatet sapa sira kabeh ing tijarah wal muradulan utawi kang dikarepatan biar lawan tijarah iku al muttajaru fihi iku al muttajaru kang digawe bisnis kang digawe adol kang didol fihi ing dalam opo fihi ing dalam al Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan kepada kalian semua yang satu biasa masalah sedekah itu kemudian melarang untuk riba itu ziyadah yarbu itu adalah yazidu riba itu ziyadah kalian menghutangi orang uang hutangnya 500.000 syarat bayarnya 700.000 namanya riba ya. Kalian ngutangi orang makanan tetapi harus mendapatkan makanan yang lebih daripada itu riba bil maqomat
apalagi yurbi ad'afa mudha'afa. Ketika seumpama kalian mengutangi uang 5 juta, bunganya yaitu adalah 500.000 setiap bulan. Kalau nggak bisa bayar setiap bulan harus bayar 500.000. Jadi setiap bulan setelah bulan bertambah, ini namanya riba. Allah melarang riba dan Allah mengatakan bahwa riba itu tidak sama dengan jual beli. Sebab dulu ada yang mengatakan jual beli itu sama dengan riba. Riba itu sama dengan jual beli, sama dengan bai'. Jadi menjual uang atau seumpama menjual sesuatu, mengutangi uang, ngutangin uang itu kan. Ngutangin uang tapi bayarnya sekian, itu disamakannya dengan bahwasanya itu adalah keuntungan. Jadi kita menjual uang, keuntungan dapat dari situ. Itu enggak sama. Maka kalau seumpama kita itu kerjasama dengan orang, kalian investasi seumpama 5 juta, 10 juta, kalian tidak boleh mensyaratkan setiap bulan harus dapat sekian. Kalau bangkrut pokoknya kamu bayar setiap bulan sekian, enggak mau tahu, itu namanya riba. Jadi kalau angkat-angkat semacam mudharabah atau muzara'ah, semuanya yang angkat muamalah yang ada di dalam Islam, agama Islam itu harus untung rugi ditanggung bareng. Untung ya bareng, rugi ya bareng. Nah ini. Kalau riba tidak, kalau riba orang yang mengucapkan harus sekian. Pokoknya untung rugi nggak mau tahu. Pokoknya setiap bulan saya mendapatkan sekian. Sebelum kamu bisa membayar uang pokoknya, maka kamu harus bayar 500.000. Wah ini akhirnya tambah bulan tambah ini riba. Orang yang berbuat riba itu sangat merugikan, yaitu adalah merugikan orang-orang. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan yang dari Allah Subhanahu wa ta'ala, la yuhibbu kulla kafarin athim. Kafar yang menentang. Menentang apa? Menentang sebuah konsep pemikiran bahwa yang namanya riba itu tidak sama dengan apa? Dengan harta, dengan bai', dengan jual beli. Kalau seumpama dia tetap menyamakan, berarti kafar. Bukan kafir lagi, kafar itu sangat menentang. Athim. Orang yang berbuat riba itu, orang yang melakukan riba disebutnya athim. Athim itu kalau bahasa simpelnya adalah dosa ya. Tapi sebetulnya yang namanya athim itu bukan dosa itu. Sebetulnya adalah ismun lil af'ali al-mubti'ati anis sawabi. Yaitu adalah satu nama bagi sebuah perbuatan yang dapat menghambat datangnya pahala. Pahala ini kadang-kadang sangat berkaitan dengan kebaikan. Ketika kalian melakukan kebaikan yang bisa menguntungkan orang, itu dapat pahala. Kalian sedekah itu menguntungkan orang tidak? Itu dapat pahala. Kemudian kalian seumpama membantu orang, ya, membantu orang seumpama di dalam rangka orang itu berbisnis dan segalanya, orang itu untung, maka dapat pahala. Membuat orang mendapatkan untung, itu dapat pahala. Maka tawab di sini bukan berarti pahala dari Allah saja. Tawab di sini bisa berarti kan al-khairat, kebagusan, al-khairat. Jadi artinya yang namanya riba itu adalah sesuatu tindakan yang akan menghambat kita mendapatkan kebaikan, menghambat perkembangan ekonomi, menghambat kalian jadi orang sukses, menghambat kalian jadi orang berhasil, menghambat kalian untuk mendapatkan keuntungan. Riba itu justru menghambat. Apa sebabnya? Sebab dengan riba nanti mau tidak mau uang terkonsentrasi, terkumpul pada satu orang. Aldi itu kalau punya uang itu bisa sombong, bisa bai', bisa jual beli beras, bisa beli motor, bisa beli pakaian, bisa beli sepatu. Kan uangnya tersebar kemana-mana. Berarti uangnya manfaat kemana-mana.
dan peredaran uang ini akan positif dan konstruktif, bagus bagi perkembangan ekonomi manusia. Tapi ketika riba, Ardi pinjam sama orang, iya, lu pinjamnya berapa? 10 juta. Tapi setiap bulan 1 juta. Ardinya nggak bisa bayar, ya saja. Akhirnya hartanya Ardi terfokus untuk membayar utang itu. Bayar utang dan bayar bunganya. Terfokus. Akhirnya Ardi tidak punya aktivitas yang lain kecuali untuk membayar. Maka terkonsentrasilah uang dan dananya Ardi pada satu orang. Akhirnya tidak maslahat bagi orang lain. Di sini yang disebut azim, yaitu adalah menghambat datangnya kebaikan kepada orang lain, dan khususnya umumnya menghambat datangnya kebaikan bagi kehidupan manusia. Nggak boleh gitu. Azim. Contoh begini, contoh ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudian berfirman dalam masalah yang berkaitan dengan al-khamr, ya, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas. Ada dosanya sangat besar, kabir, tapi ada manfaatnya juga banyak. Manfaatnya banyak. Lah kok Allah bicara manfaat? Iya, manfaatnya banyak. Bagi Allah ada manfaatnya, manafik pun. Tapi itu kabir, ada satu dosa yang sangat besar. Artinya apa? Dosa daripada ini itu maksudnya adalah ada sekalian aifi tanabuliha ibta'un 'anil khairat. Ketika kalian mengkonsumsi mabok, melakukan perjudian, itu kalian ada suatu faktor X di mana mabok dan perjudian itu akan sangat menghambat manusia untuk mendapatkan kebaikan, akan sangat menghambat kebaikan datang di dalam kehidupan manusia, khususnya kebaikan secara umum. Contohnya apa? Orang mabuk akhirnya apa? Yuqi'u bainakumul adawah, karena syaitan mengganggu lewat mabuk, akhirnya pertempuran, permusuhan, tawuran di mana-mana. Ketika tawuran itu menghambat tidak? Menghambat ekonomi tidak? Menghambat pasar tidak? Orang warung yang tadinya jualan akhirnya tutup. Orang yang tadinya mau lewat ke situ tidak mau lewat. Perputaran harta dan uang akan terhambat di dalam kampung itu karena ada perjudian dan mabok-mabokan yang membuat adawah, permusuhan terjadi. Akhirnya pertempuran terjadi, satu perbuatan makar, satu perbuatan yaitu adalah taburan antar kampung. Akhirnya ekonomi mandek, dan ini cukup menghambat. Maka disebutnya izmun, bukan zambun. Paham tidak? Nah, di sini. Jadi izmun ini adalah satu nama di mana izmun itu adalah ismun lil af'alil mubti'ati 'anil khairat wa 'anil barakat wa 'anil thawab. Satu nama untuk sebuah sikap tingkah laku yang sangat menghambat kebaikan, sangat menghambat pahala dan barokah yang datang kepada kehidupan manusia secara khusus dan secara umum. Maka Allah melarangnya. Itu menunjukkan bahwa Allah itu sangat sayang kepada hamba. Paham tidak? Ini namanya ilmun. Ya. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.